percaya dhewek kok ngono. Bojone nyongke sapa? Bojone ketek. Ya wes bojone ketek masale keteke ra enek kok. Keteke wis digondol beruk. Nah iya. Wong kok ngengkel. Nyongke betah, belum pernah betah. Ya betah ya wis kok. Ya wis. Kok ya lali ra nggawa meneh dulurnya tak bali meneh. Rasa gowo, pokoknya mesti lo bali. Nyongke oleh dawet nang omah mbok enak. Dawete enak arek. Ora man dapat kita. Belum pernah man dapat. Riko kok angel tuturane kok ngene sih, Mbok. Emen, Emen kurang apa Riko? kurang opo? Gabah lho gak rek ngilingke. Kok ge ngenteni ngarep-ngarep gabahi wong tekan ngomah. Mbok tekan sore gabah ra tekan ngomah Riko. Kayak saya yo. Yo ayo nak seret hayo. Ayo. Men di penjara Riko nggawa barek gabahi wong. Ayo. Kono nggawa bandane sapa diseret-seret. Wong tuwa apa diomongi angel. Rono. Ngon sapa Riko arek nglawan wong sepirang-pirang mrono. Wong derep arek dijoko. Nek nyong isin wirang Riko. Wirang, karene malong. Yo iya. Karene nolong. Riko ora ngerti sawah dhewek lho kae rung dipeki kae gabuk kabeh. Sesuk sing ngepeki. Nah kok Riko lah iki sawahe sapa, Mbok? Ayo ngoncari ya. Emang Riko nandur. Emang Riko nandur. Ayo tak seret. Yo ayo diseret rono nek meni sawahe Riko kuat nyeret rono. Gayane kuat wong wis tuwa kok arah nganu. Gawe gegeri wong ya rono seret sawahe sapa parine sapa. Nek nyong isin, Mbok, diomongi. Untung wong kene do api-apian. Kok wong nduk sawahe kok ditunggon-tunggoni nek nyong isin kok. Angel encen diomongi. Yo Riko ngengkel, Mbok. Kapan Riko nandur? Ngengkel. Ah kok Riko ora percaya ngengkel ya kono. Men nang ora kali. Ra bali ya wis kono tunggoni. Ono kali. Yang iyo. Ya kono. Ngamuk wong nduk sawahe ditunggon-tunggoni. Lah diomongi. Ya kono panas-panas. Jajali nunggoni sawahe wong sing derep lho wong telu sawahe ngon sapa. Ngenten-ngenten ku nek sawah pari ra tekan omah. Kali nang opo? Sian. Nunggoni wong derep. Ya men. Minggir. Sian. Ayo ya Allah ya Gusti paring ono sabar. Kali nang opo? Cepo ora oleh. Wis gedhe wis tuwa. Ya wis lah encen angel encen tuturane mbok sami. Angel tuturane anten. Riko angel mbok. Ora nyongotmu. Urung tekan kene. Delok kas.
nanti ini ribut Kak. Kalau padi itu ndak nyampe rumah saya pasti ribut. Saya harus memiliki cara lagi. Caranya aku nang maku ndek gabah. Teman-teman. Soalnya apa? Dhek pikirannya apa kuwi sing didrepi wong sawah dhewek. Padahal untuk sawahku lur. Sawahku lur dipeki sesuk lek ngepeki. Ora percaya. Tuku gabahe Mbak. Lah ikan wong gedo kerja untuk sawah dhewe. Hebat kali rono.